gendhat ing jaman lestari tuntunan kumolong ing tata pirasa sejati aya sati lestari
Sritina ning pasewakan busana sutra maneka sebab puspiteng udyana yang panjreng kang sarwa rukma renggeng manik narawata prabanya sumirat kenyaring teja liweran lir tatit sisir ing langit langening kalang iwan agar pangga muncar tinon lir kekonang surem sorot tetang padang katonan pajaring purnaming gegana dasare mangsa ketiga hima anaweng sesanti Amarsudyana tebi dharma ing ngreh kautaman sadurunging dumadi jagat raya kang ana muhung gumelaring alam suwung ingkang langgut tanpa tepi
meneng hening niskala nikmating pramundhita sinaputing Durgama sasreping kaningan tinitah purwing kayun kula nambuka wiwaraning carita sinungging prarampita ginubit langening budaya luhung biar padang ana sanepaning agesang suwuh arep bapa pitana Rahayu Sagung dumadi Rahayu Sagung bawana anenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darepi nama sedasa muhung ing negara Hastina Gajahaya Liman Benawi ing Kuru Janggala pantes yen to Praja Hastina kinarya purwaning carita karana dumadi saking puingkeng bebanjaran sinela sungapaning toya Benawi tinampi ombak ing samudra Biramaya ingkang langut datanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala waneh cakri ing gisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe ning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang pening teretane pinara pra playune tinampi waduk binendung-bendung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning Narakesma wekal pangulaing tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi pandya Bathari Sri aglar gumelar yayah Rukmi Sari ingkang pinangkuing Pratiwi pategalan rikaya mangklung-mangklung wit-witane pala kapendhem pala kasimpar pala gumandul miyang palawija cinawi tetukulan jejampi keng warni-warni temah agawe kasarasaning diri ingoning raja kaya pitik iwen sangsaya ngrembaka yen sang aglaring pangonan datan pocinancangan wanci serap surya samya mulih mring kandange dewi-dewi sinten jejuluk ing nata ingkang mangkoni bumi Hastina Tetilawasana pilaning dewi-dewi nenggih ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Duryudana
Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jaka Pitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suta, ya Sang Prabu Dresta Rastratmaja. Nujure sajuga Sang Natamiya siniwa king stinggil binaturata lenggah dampar denta ingkang pinalipit ing kencana lemek babut permadani sinebaran kang sari-sari kinanda wetulisah jebat kasturi ginarepek para bedhaya srimpi byada ingkang samya manggung ketanggung. Sinten ingkang kapareng lenggah jajar kelawan Sang Natayekti menika ta parampara Hastina Dahyang Drona. Ya Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Suta, ya Sang Dwijawara. Madepa ing Sukalema titila kinarya parampara Hastina. Dene kang keparang wingking keng Raka Narendra nganggo Sang Karna Basusena dalasan tan kering keng paman kaprenah patih negara Hastina. Wondene sibaning Raden Kartomarma tansah kangtungake jangga niringaken Karna. Mangkono sabdanira ingkang dereng kawiyos sing lisan. Lamun sira geguru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik marata abate bawani tanah Jawa kang padha jumeneng aji Satya Debya Sumbaka tan liyan trahing senopati paniku pantes ugi sakune kang sumewa dinulap kabetanipun ing sakwasanira kenak eran jaman mangkin sejatine tan bisa ngepleki kuno kang wis waspada ing patrap mangayut ayat winasis wasana sing jiwangga melok tanpa aling-aling kang alingi kaliling
penganing rasa tumawung sakune kang sumewa Gusti Narada nawijing laksitaning janma tama hambet rerah rires tan tinggal teka prayoga raringa tansah liniling lamun micara manis netya sumeh semu arum ta ga ning norat jalan kawek nyan tinala wuri ngarah-arah nut wahyaning kala mangsa Iwang Sukma mangat diluwih mugia tansah njangkung murih kayuwanan ingsun penembahan
Bapa Penemban Sokalima Dahyang Drona katuran puja prembagi mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Penemban ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing pasewakan Hastina. Bapa lole somolola somolante mrek guduk monyor-monyor Allah jugrek nuwun inggih Nger paring prembagi paduka nggih anak Prabu Duryudana katur ingkang bapa ing Sokalima dat anggen kula nampi ndadosaken suka gembiraning manah kula ingkang bapa ing Sokalima namung wangsul pangestawanipun ingkang bapa katur nggih Nger dawah sami-sami dipun skecaken pinaraipun Bapa Penemban nuwun inggih sampun mboten kirang prayogi Nger nggih Paman apa boyan ndadekake kageting adipakenira sira paman adoh Surnawi cedhak manira raketake lungguhing paman Patih Harya Sangguni prayogakna lungguhmu maragake paman uga matur kanthi prasaja kawula nuwun inggih nggir kados napa ta kagating manah kula ingkang paman ing kepatosan nampi timbalan saking Padukendra kuwatosipun manah kula ingkang paman tanpa pepindhan nanging dupi sampun marak lenggah wonten ngabiyantara paduka nggih nggir raos kuwatos kala wau sirna inggih awit kaprabawan pangawaos paduka Gusti kula ingkang sinuwun cara tembungipun tadah wadana bebasan kinurepna wonten ing abahan pinandukna wonten warastra ingkang lungit putung binalangna remuk sinawataken mboten yen to kula ingkang paman swala ing kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung bekti kula katur nggih Paman Patih ya sun tampa gawe leganing rasaku namung sinuwun pasewakan dinten iki kok beda kelawan padatan paduka ngrawakaken para anung-anung para manggala sudira klebet para mantri bupati napa badhe wonten dawuh ingkang wigatos ingkang nedya paduka andharaken wonten ing pasewakan umpami makaten lan kula ingkang paman nderek kapareng midhangetaken monggo tumunten paring dawuh kula ingkang paman ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela Paman Patih mapan ana bab kang wigati ingkang nedya sunandharaking pasewakan dimentrawaca penampaning Paman Patih Harya Sangguni maragene paman maju sawetara surut jawani nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh hatap para hab sari temon pohon mring sang dwija kadya gewarat dewa kagagas sing tias dahat
kewraning karayanira pan antuk samyomyat rengganing prabata lungeng gadung malengkung katyuping maruta manda monggo nggih kula ingkang sampun ngangklungke jangga nilingaken karna tumuntuna paring dawuh badhe kula midhangetaken kanthi tetela Paman Pati yo mestine sira paman wis mireng umpama Prabu Duryudana ora ngandharake jroning pasewakan merga kabar ki wis sumebar saindenging kutha Hastina mula kang saka kuwi Paman Patih Harya Sanggundi aku ngumpulke satya ing pasewakan mung ndajak angrembug piye carane warta kuwi tumuli rampung tumraping tatanan praja Hastina nuwun sewu nggih mbok nggih bloko mawon warta niku warta napa le berita-berita niku beritane napa mengke kula matur nggih salah mergi kula niki ngraosaken andhap panggenan kula asor derajat kula iya lek kula matur niki bener ngantek salah napa kula mboten nampa cilaka cobi Paman Pati ngarga kelasa napa oh niku nggih jan-janipun kula ingkang paman menika badhe matur dhateng Paduka Anak Prabu Duryudana berita ingkang kula tampi uda kawis 3 sasi niki kula mireng kabar. Sak sampunipun kula mireng kabar kaya ngoten niku ati kula ki pun mboten penak tratapan mawon ngoten. Niki mboten wurung gawean niki mengke ingkang kedah nglampahi mboten wonten malih kejawi namung Patih Sengguni jebul jelas Paduka paring dawuh mapan wonten peranganing negara Ngastina ngarga kelasa niku wonten brahmana ingkang wantun aglar dedagan wonten riku lan ngempalaken para nim-niman para taruna malah kepara ingkang kula pireng sedaya peranganipun kawula Ngastina menika sampun ngiblat dhateng Begawan Bima Suci lah niki ingkang kedah enggal dipun trenggulangi Paman Pati yen saka penemumu piye Paman ora wurung yen to Bima Suci kang mapan ing negara Ngastina ing ngarga kelasa suwening suwe bisa njungkeng kawibawan Ngastina lah niku sing kula pikir nggih niku sing kula penggalih lek ngantek niki mengke mboten dibeber mboten dieses kek dadi napa kaya ngoten cobi nuwun sewu nggih nggih
Mugi kaparenga kula matur lepat nyuwun gunging samudra pangek sami. Yektosipun mawi dipun telusur kanthi jujur dipun gagas kanthi kandas. Ngantos wonten pawungan ingkang kumawantun gelar Brahmana dasaripun mapan wonten negari Ngastina, mapan ing Ngarga Kilasa. Niki jane lek ngenyek kalih sampeyan. Nyepelekke dhateng anak Prabu Duryudana, dasaripun anggenipun mapan teng ngriku niki lek mboten nyuwun idi panilah paduka anak Prabu Duryudana babar sisan. Lah niki ngeng jalari Bima Suci mapan ing ngriku niki jane mboten wonten sanes yen saking panggarba kula. Saking ngen-ngen kula dipun titik jenenge mawon pun Bima Suci. Niki lek mboten Werkudara sinten malih. Niki kedah dipun antisipasi lho, Nger. Tang samar pamoreng sukma semempen teleng kalbu pambukaning warana Sringastina Maha Prabu Duryudana ana ngandika dah Yayi Werkudara kang dan kaparing kene Sikra Arya Sena njujuk dah Iwang Drona saksana mangenjali pripun ger Paman Patiya ndak rasake apa sing dadi aturmu kuwi ora salah kuwi bener suwening suwe Bima Suci kang mapan ing Ngarga Kilasa ngendhih kawibawan Ngastina nuwun sewu kula lajengaken nggih kula munjuk atur. Kula matur bilih dipun titik saking tengeripun Bima Suci cetha niku lek peranganing Pandhawa. Lah kok ngantek Bratasena wantun gelar Brahmana wonten Ngarga Kilasa niki dasare napa sing dipun agem bunci napa? Tumraping Paman Patih nganggo dasar apa? Ngeten nggih. Monggo dipun tempuaken dhateng Kakang Rubayadrona. Maduka kemutan apa mboten lampan duk nalikanipun Bratasena niku kautus minggah dhateng Gunung Reksamuka. Ya. Aku kelingan awit saka panjuwuning Bapa Penemban Sukalima. Lah niku Bratasena sowan dhateng Sukalima pengajap nyuwun ngilmu sangkan paran. Nyuwun ngilmu sangkan paran.
kalian Kakang Rubayadrana lajeng dipun perintah syaratipun kedah pados kayugung susu angin ingkang mapan wonten ing Gunung Reksamuka. Ning dawuhipun Kakang Rubayadrana menika sedyanipun nek badhe dipun jlomprongaken dipun loropaken ning jejatosipun mboten niku ndeder utawi ndadar dhateng keng Rayi Bratasena. Napa sebabe kula matur kados ngaten nggih, minggah dhateng Gunung Reksamuka panggih raksasa kalih Rukmuka kalih Rukmakala. Dados pasulayan ning jebul buta kalih kala wau panjanmane Bathara Bayu lan Bathara Indra. Lajeng dipun paringi pusaka Kalpika Dru Indra. Monggo janjanipun Drona nggih ngerti lek ngrika ampun enten Kalpika Dru Indra. Kok mboten sampeyan ingkang dipun utus napa sebabipun kok Bratasena ingkang dipun utus. Lah niki cetha pancen Drona niki tresna kalih Bratasena. Mudhun saking Reksamuka sowan dhateng Sukalima. Tetep nyuwun ngilmu sangkan paran. Lajeng kalian pun Kakang Drona dipun perintah mlebu wonten samudra Minangkalbu syaratipun ingkang angka kalih kedah mawi cara banyu perwita suci. Nggih kranten lampaniku. Krana lampaniku pungkasanipun Bratasena saged pinanggih kelawan guru sejati Sang Ruci Dewa dipun wejang sangkan paraning dumadi. Bratasena teksih ngure madal saking angganing Sang Ruci Dewa inggih Sang Guru sejati lajeng pun gegelung tuwuh kadewasane wong jenenge apa kemawon iki lek duweni bunci anane mung wani sak sampun niku lajeng ngaglar Brahmana wonten ing Arga Kelasa. Lek ngeten iki sing njalari sinten lek kejawi mboten Kakang Rubayadrana. Penembahan lawantan dawuh. Ayo diwangsuli Kakang Drona. Oh. Lole sumalola sumelantim lek guduk monyor-monyor Allah. Allah jogrek. Duk nang duk embul wana dadi alas-alas dadi wana. Andeng-andeng ana mata yang dicuplak dadi mala. Andeng-andeng ana mripat yang dipandeng ora kuat. Andeng-andeng ana lambe yang dipandeng kok nyusahke dhewe. Andeng-andeng ana dada angger tak pandeng atiku kok tansah lara. Andeng-andeng ana udel dipandeng suwe-suwe kok malah saya anyel. Sing kuni iya piye Kakang? Heeh. Kowe arep mepet aku ya? Kowe arep njlomprongke aku? Mawa dasar Kakang, aku ra matur ampyak awur-awur ning matur mawa dasar. Mengko dhisik. Kok jlentreh temen. Temu matur ngarsane anak Prabu Duryudana. Pancen Bratasena tak utus ning Gunung Reksamuka. Ning ora kaya nggonmu matur kaya nunjur mbok walik grembyang ki ora. Aku ngutus Bratasena takon golek kayugung susu angin ki pengajapku tak jlomprongke merga ning Reksamuka ana gunung loro, ana buta loro. Ha kok malah mbok walik kaya ngono kuwi. Tujuanku Bratasena takon munggah ki ngopo ben tumekeng tewas. Krana ibarate Pandhawa ki kaya dene kusir jaran lan kretane, kekuatane manggen ana Bratasena. Nek Bratasena wis tumekeng tewas, kuwi gampang le ngrimuk. Patining Bratasena ndadekke susah ing para Pandhawa. Puntadewa susah, Janaka susah, Nakula Sedewa susah, Kanjeng Jimat Kunthi ya melu susah. Wong iki lek susah nganti. Susah iki kembanging wong lara. Lara ki dalane penyakit. Wong nek penyakiten lek ndak kena diobati arep nyandi, lek ra mudar. Mudare Pandhawa ora bakal wurung. Ora wurung bakal wurung jangkaning jagat Bratayuda Jaya Binangun. Rantanganku ki kaya ngono kuwi. Dadi nek ku gawe skenario ki kaya ngono kuwi. Lah dene kok Bratasena ning Reksamuka Jentara bisa mateni buta loro. Aku ya ora ngerti. Kalah karo sing ngecat Lombok. Mereka sepira budidayane menungso ora bisa ngungkuli garis sing kawasa. Aku kowe njur mepetke aku. Ngatur mbok wolak-walik ora ngadu domba. Aku arep panjenengan anak Prabu Duryudana.
Sing penting dirembug sawuse Bratasena mapan ing Argakilasa cek Brahmana ki piye carane supaya bisa ditundung enggal ngalih saka Argakilasa. Aku ki ya mikir aku rumangsa kesaingan sing ngene aku rumangsa kesaingan. Murid-muridku padha ambyuk ning Argakilasa nganti aku iki kentekan murid. Monggo jangan sing arep iki sik akeh. Lah kok mbaka siji sing do nyesep ngilmune Pendhita Durna do malik grembyang ning Argakilasa. Lah aku ora duwe murid sing tak pangan apa? Aku njero entuk gaji, kowe seneng lek kancamu keluwen ngono. Penemban. Nuwun kula ngger. Nggih. Laras. Kuwi dirungokke. Mula kuwi lek ana apa-apa ki dirungokke dhisik ibarate panganan aja mbek uloni tok dirasake. Mangan panganan iki dirasake dhisik mung lak-lek tetekane ra mudeng apa-apa. Peremban. Yen saka penemune bapa Penemban Sukalima. Bratasena wani gelar Brahmana ki nganggo sabab apa? Ngaten. Lek saking penyawang kula niki jelas lek badhe ngendih kawibawan sampeyan anak Prabu Duryudana sepisan. Kaping kalih Bratasena jelas lek golek bala. Ketitik nem-neman Kurawa, nem-neman Ngastina sedaya sami nyecep ngilmunipun Sang Bima Suci. Kepara kiblatipun sinten-sinten pun boten tinggi. Kiblate pun kiblat Bima Suci. Niki mbebayani nggih niki mbebayani. Lajeng keparingipun kula suwun paduka anak Prabu Duryudana tumunten utusan dhateng Argakilasa. Sinten ingkang kapadah minangka tuanggana lek saged enggal dipun tundung saking Argakilasa cocot. Nyatlang ning kalangyan Yogya malih kinarya palopi Sarya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa Tara kadange liyan ayat tunggal ibu suweteng negeri Ngastina kinarya gul-agul golonganing prang Baratayuda. Nuwun sewu Yayi. Koko Prabu kados pundi? Purwa Madya Wasana samendang tan wonten ingkang karempet nggih kula midhangetaken ingkang rinumpaka juring pasewakan. Mboten sanes namung rembug perkawisipun Begawan Bima Suci ingkang mapan wonten peranganipun tlatah Ngastina. Menika mboten sisah dipun penggalih kanthi lebet dasaripun kula pun ngertos. Yen to Bima Suci niku namung adi kula Bratasena. Monggo tumunten ngutus dhateng Kang Raka nganggo tumedhak dhateng Argakilasa. Kula sagah dados sirap minangka pepayung, sagah dados cagak minangka tuwakipun Praja Astina. Koko Prabu, ledhe kula kados ngaten syukur sekedhi jumurung. Perkawis menika kula pasrahaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Narpati ngawangga. Lajeng bindang menapa kepareng tedhakipun dhateng Argakilasa. Yayi benjing entos napa dinten iki anyari wanci kang becik dasar prayogi ketang colok lintang obor sudama kepareng kula nyuwun pamit madal pasrahanan minggah wonten ing gunung Argakilasa. Duga-duga dikawiti ayu keng sikeri nyuwun tambahing pangestu Yai Prabu Duryudana.
lamun sira anggek guru kaki Paman nun kula wonten dawuh lega Kyasing Prabu Duryudana ibarate lungguhing Bima Suci ngarga Kilasa mongenteni wanci kanthi mengkono sedhela maneh wasarana ora ana kengaran pratapan ngarga Kilasa kang peparab Begawan Bima Suci. Lho kang saka kuwi paman. Perintahna prajurit ngastina waton lanang kandha nyekel gegaman. Nganti kawicaksanan nderek tindake Kanjeng Koko Prabu nganggo. Kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh. Lembahan wonten dawuh nggih. Kula nderek perintah patuk ngaten nggih, Ger. Kula mboten negaken dhateng nak nerepati nganggo. Pendhita niku musuhe kedah kalih pendhita. Saderengipun dipun tundung saking ngarga Kilasa. Kula kepengin adu ilmu lawan pun Bima Suci nyemanggaken remban. Paman wonten dawuh. Ora ana sabda maneh. Bubarna kang padha gantung sebo. Ingsun bakal kundur hangedaton nyuwun purbaning kawasa dimen. Ngastina tinewing karahayon. Nok-nok nuwun inggih ngestuaken ingkang adhawuh. Kanthi mengkono paman. Jengkaring pasewakan hayuh bebarengan ngestu padha marang Gusti. Napa ngadina Prabu Duryudana Yayi hayo sungkaweng yas